Tunu martore heyu, peparingipun Gusti ingkang amurbo awasiso. Alam sawegung tinampi kanthi legowo hamba ber yuwono ingkang rumaksa. Kawilujengan kabeh kasuwarasan katentreman. Mugi tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan telesan kula. Waradin sagung dumadi. Amit pasang kaliman tabi tinubino ing iladuni dumawahno ing tulak sari. Keparenggul hambu kewiwiran ing sekunder ni kondo kanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om swastiastu, namo buddhaya, salam rahayu, rahayu, rahayu. Sembah pangabekti kula kunjuk, wonten ngarsanipun para sesepuh miyang pinici sepuh. Wonten ing laladan piyudan jumo, ingkang hanggung mestu timring pawayan ing kautaman. Para pangemban pangembating projo, para sarjono sarjananing budi, ingkang tuhu pantes sinudar sono, para alim ulomo, haji hajah ustad, miwah ustada, ingkang rinten landalu, minongko panunten kiblating kaulo manemban, ingkang tuhu luhur ing budi. Sumawono, para kadeng sutresna budaya ingkang tuhu jenaket ing manah. Langkung rumiyin kula dherekaken panjenengan sedaya manengku puja, nguncupaken asta nganglungaken jangga. Wadana tumungkul netra konjem pertiwi. Mijil saking latu suci manembah tansah ngunjukaken ras puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun hamaringi kemirahan tuwin kawilujengan. Katitik wonten ing wanci dalu punika panjenengan dalasan kula saged kempal manunggal kanthi boten manggih alangan satunggal punapa. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, shalawat sarta salam mugi kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang rinten lan dalu kita kadang-kadang syafaatipun pinjang wonten ing alam kalanggengan. Amin Allahumma amin. Dole nempatno ing deduko, tinebihno ing salwiring sesendu. Keparang lumar pesuan sarangan para kadeng, paguyuban seni kudo kepang konteng setia budi. Awrat mundi dawo, saing keparangipun kadeng paniti laksono wonten ing telatah piyudan jumo temanggung. Ingkang sepisan keparang ngaturakan gunging panuwun ingkang tanpa pepindan. Dumateng para kadeng paniti laksono ingkang sampun kerso, hanimbali kulosa kadeng. Nuningke keparang cos panglipur lumantar seni kudo. Ananging satringipun nglenggono, bilih kula sakadeng amung boboting tiang jugul. Tartentu ing samangke, anggen kawula sakonco cos panglipur. Kadah kegirangan ulah gongso, miang irama krido ingkang kirangan uju prono. Pramila keparang kula nyadong sih samudro pangaksomo. Sangyo para kadeng sutresna budaya ingkang tuhu luhur ing budi, ngengeti wekdal sampun sawetawis dalu, sugeng hamirsani babaring peksan, paguyuban seni kudha kepang konteng setya budi ngantos paripurnaning ing samangke. Kawula nuwun nuwun. Bismillah, bismillah, hong ilahen, hong ilahen, awik namastu namasidam. Sekaring bawana langgeng sigrabala kang tumingal rancampo samya medali lir dadet wileting kota dayu agung manguncang niti benjang sangat cimicil ladinyo ngedali wo Trosto Surawilaga kaya buta singa
waragil pasti jonggo dendanya mangambak oh iyo
Thank you.
rater potongan tan upah sambirono aduh dito perlakani kondo ing panci sirep suryo bagas koro tunggang ancolo arep dene pari makso trapas kayu angkoso ing diplati prajimo obro marhoto sanyo kolo suwan selane kayon miang jodok patik jepilu puriting comro molo handeh nanti topor lakani kondo naliko sumono sang pilo yudho suprambah orwat yobolo siap siombo amrangi watakan koro budi cando berkata sigro kang tumita rang campo kang samyo medali sumeblak cepet disinambat ing batolo biar bakat rawangan nanti urang tempo angkoro murko sirno margani layu gegolan jalan kepang seniman ngadi luhung merebab bakar rasa mulyane krojo hayu hayu kang samyo pinangge Oh.
bareng kula sakadang badhe pedel pasilah badhe wangsul saking Tiyu dan Jumo mugi wonten ing putri Tiyo suwang-suwang mugi tansah mandhe widodo ginajar kalis ing sangkala kanthi pamungkas sing ngatur kawula ngaturaken bila taufik walidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh surat dirojening rat lebur dening pangestu rahayu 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 matur sembah suwun.